warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Dumateng para alim, para ulama, para kiai saha para sesepuh pinesepuh ingkang tansah kawula bekteni ugi kawula taati. Ingkang kawula mulyaken Bapak Kepala Desa Sukamaju adalah jajaran perangkatipun. Ingkang kawula mulyaken Al Mukarram Kyai Ahmad Fauzi saking Kota Semarang ingkang sampun rawuh wonten adicara menika minangka pambiwara pangaosan. Boten kesupen para bapak, ibu kaliyan sederek sedaya kaum muslimin muslimat ingkang dipunrahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Langkung rumiyin saengga kita sesarengan ngaturaken puja lan puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maring mapinten-pinten kanikmatan, kasarasan ugi kalodhangan saengga kita saged makempal manunggal wonten ing Masjid Al Barokah kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Sholawat sarta salam mugi tansah katur dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Wonten ing kalodhangan dalu menika kita makempal saperlu mengerti Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanggal 17 Rojo. Wonten mriki kawula Septiuliana minangka pranata cara badhe ngaturaken rerencanipun adicara ingkang badhe lumampah wonten wekdal menika. Adicara ingkang angka sepisan inggih menika pambuka. Adicara ingkang angka kalih inggih menika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Dipunlajengaken kaliyan atur pambagya harja minangka adicara ingkang angka 3. Dene adicara ingkang angka sekawan inggih menika mauizah hasanah. Dipunlajengaken kaliyan adicara ingkang angka gangsal inggih menika dedonga saha panutup. Para rawuh ingkang sukabagya, mlebet adicara ingkang angka sepisan inggih menika pambuka. Sumangga adicara wonten ing dalu menika kita bikak kanthi waosan Ummul Kitab surat Al-Fatihah. Matur nuwun, mugi-mugi kanthi waosan menika adicara saged lumampah kanthi rancak. Adicara ingkang angka kalih inggih menika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipunwaos dening Sederek Muhammad Raihan. Dumateng Sederek Muhammad Raihan wekdal saha panggenan kawula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Sederek Muhammad Raihan, mugi-mugi ingkang maos saha kita ingkang mirengaken pikantuk syafaat saking Al-Qur'an. Adicara salajengipun inggih menika sambutan-sambutan. Sambutan ingkang angka sepisan inggih menika saking Ketua Panitia. Dumateng Bapak Bambang Wijaya kawula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Bapak Bambang Wijaya. Sambutan ingkang angka kalih inggih menika saking Bapak Kepala Desa Sukamaju. Dumateng Bapak Kepala Desa wekdal saha panggenan kawula aturaken. Matur nuwun dumateng Bapak Kepala Desa. Mlebet adicara ingkang kita antu-antu inggih menika mauizah hasanah saha wedharan hikmah Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang badhe dipunasta dening Al Mukarram Bapak Kyai Ahmad Fauzi. Dumateng Al Mukarram Bapak Kyai Ahmad Fauzi wekdal saha panggenan kawula sumanggaaken. Matur nuwun kawula aturaken dumateng Al Mukarram Bapak Kyai Ahmad Fauzi ingkang sampun paring ilmu saha pitedah dumateng kita sedaya. Mugi-mugi kita saged mendhet hikmah saking lelampahan Isra Mi'raj menika ugi saged nindakaken ing kauripan sedinten-dinten. Para rawuh ingkang minulya,
Nanging sadèrèngipun dedonga kawiwitan, kawula minangka pranatacara nyuwun agunging pangeksami menawi wonten klinta-klintunipun atur saha tindak tanduk ingkang boten mranani pengalih panjenengan sedaya. Dherekaken sugeng kondur dumateng para tamu sedaya. Adicara pungkasan inggih menika dedonga sesarengan ingkang badhe dipunpimpin déning Bapak Kyai Ahmad Fauzi. Dumateng Bapak Kyai Ahmad Fauzi kawula sumanggahaken kagem mimpin dedonga sarta salajengipun dipun tutup kagem adicara menika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.